Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan meneh ing channel kelas Basa Jawa. Ing video iki, kelas Basa Jawa bakal menehi kunci jawaban kegiatan siji bab pitu pengalaman pribadi kang ana ing buku Mardika Basa lan Sastra Jawa kanggo SMP utawa MTS kelas pitu Kurikulum Merdeka halaman 120. Sadurunge diwiwiti, tak elingke meneh aja lali klik like, share lan subscribe channel kelas Basa Jawa supaya channel iki bisa ngrembaka lan awehmu pangat marang liyan. Langsung wae disimak bareng-bareng. Sadurunge mangsuli pitakonan-pitakonan, bocah-bocah kudu dhisik maca wacan kang ana ing buku halaman 119 nganti 120 kanthi irah-irahan melu trek wedi. Nah, iki soal utawa pitakonan kang ana ing kegiatan siji ing buku halaman 120 cacahe ana 10 soal. Langsung wae kunci jawaban kegiatan siji nomor siji. Apa jenise cerita pengalaman kasebut? Jawabane jenise yaiku cerita pengalaman pribadi. Soal nomor loro. Sopo sing duwe pengalaman pribadi kasebut? Jawabane sing duwe pengalaman kasebut arane Pardi. Banjur soal nomor telu. Truk kang nggawa wedi kasebut nuju menyang endi? Jawabane nuju menyang Kedu. Soal nomor 4. Wateke paraga aku ing cerita kasebut kepriye? Jawabane bocahe bekti marang wong tuane lan uga pakdene. Banjur soal nomor 5, wateke paraga pakde ing cerita kasebut kepriye? Jawabane pakde duweni watek eman lan apikan marang keponakane. Soal nomor 6, apa kang jalari truk kasebut mandeg? Jawabane amarga salah siji ban mburi sisih kiwa gembes. Soal nomor 7, apa kang dilakoni Pakde nalika bane gembos? Jawaban utawa wangsulane mudhun saka truk lan enggal mundhut dongkrak. Soal nomor 8, apa sing ditindakake upama kowe dadi aku kaya ing kedadian truk bane gembos kuwi? Jawaban utawa wangsulane age-age mbiyantu Pakde. Banjur soal nomor 9, kepriye isine cerita pengalaman kasebut? Critakno kanthi ringkes. Jawabane cerita kasebut nyeritakake pengalaman salah sijine bocah kang aran Pardi. Dheweke asring melu pakdene minangka supir truk wedi ing Muntilan. Ing salah sawijining dina, Pardi diajak pakdene nganter pasir menyang Kedu. Nanging nembe tekan Keranggan, truk pakdene mandeg amarga ban mburi sisih kiwane gembes. Banjur soal nomor 10, budi pakarti luhur apa kang kamot ing cerita pengalaman kasebut? Jawaban utawa wangsulane yaiku nalika ngadepi alangan, awake dhewe kudu bisa tenang supaya alangan kasebut bisa dilampahi. Nah, kuwi mau kunci jawaban kegiatan siji bab pengalaman pribadi kang ana ing buku Mardika Basa lan Sastra Jawa kanggo SMP utawane MTS. Sadurunge dipungkasi, tak elingke meneh aja lali klik like, share lan subscribe channel kelas Basa Jawa supaya channel iki bisa ngrembaka lan awehmu pangat marang liyan. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.